Halo guys, bertemu lagi dengan channel saya Kurnia Budaya Official. Hari ini saya ngevlog di rumah Ki Anggoro. Nah itu dia guys, di rumah Pak Joko Sunarno. Hari ini mau apa ini? Dudah-dudah koleksi wayang. Nah ini. Ya ini. Buto sapa ngene iki? Patian. Buto patian. Wayang nang ndi? Gawean nang ndi iki? Dari Tegal. Wayang Tegal. Iki ya Tegal. Tele. Iki ya Tegal iki. Enak nah guys yang mang kulit dari apa terus mono gitu. Ini dia yang punya ini. Ini dia orangnya. Nah ini tuh guys. Ngeri boko. Sing nate nonton abang mesti ngerti. Iya. Tahun ini pan gak ini. Tahun 2007 di anu mas? Di adik ya mas? In HD 2007 di tahtanya siapa? Tahtanya ya itu ini juga wayang Tegal Prayungan Toro Bayu Bayu Saputra bila Javanese Art wah ini gimana cahayanya mas lu mas nah iki kok Prabu sapa ngene iki? Buta Raton. Buta Raton. Prayungan, guys. Endi anak neh mau? Iki lho. Awasan. Tatane Mbah sapa? Mudi, Mbah Mudi. Ada plus nyandi mak gini plus biar panas oh panas karu oh mas jen kau kengini baterai mana sanjani bongbong wah ini mak I want to vlog apa panjang ini bakar tuh sumber ya sekodak mas sumber ya dari perang cilik. Dari bakar kau suara ini. Panjang tang nangu. Jadi pun cek tuh. Aku ketok kena. Iya ya. Ini anak plus ya lor. Plus itu Pak Sudirman Ronggo Darsono yang. Pradan. Pulasannya Pak Mentong. Pak Mentong. Kapten. Pak Di Mentong. Lebek gak bete tok bro iya kampungan sak juga belah ini lah tuh Gatot kocok plus titik juga di oh iki iya plus titik juga di anu mah cecak-cecak ini ngantri ini mas oh pokoknya ini plus iya pokoknya ini plus Prodo nah kebanyakan grenzeng nah sip jas oh. elok di mana? Ya kalau baca mau itu kita tanya siapa ini?
tatane Mas Panju. Ini ya kagbane iki. Darane. Nah. Yo, ini. Ah, ini rayungan. Apa kira busur ah? Yang tegal 2003. Nah. Nah, kalau ini dari Mas Aji Tondo Utomo. Iya. Ah, ini motor kawoco. Nah, ini juga toh klekep. Nah, sama sih ini. Tangan. Tapi ini tangan dua, ini tangan satu. Yang perayungan ya. Gak ada. Gini. Oh. Ini kakap. Lah, iki lho, Bro. Kan si kucing. Klekepe. Klekep kastoyo. Oh, nek disimpeng. Nah, ini gas rombongan buta klekep. Nek siji, loro, telu, opat, limo. Sing patian klekep. Nah, ketambahan patian klekep mau. Wis, tak sikok wis. Ngerteng. Wah, wayang sing regane larang yo ditek-itek. Lul. Teh, cing, cing. Cing, alis sik, cing. Nah, ketambahan buta ini. Jadi siloro telu 6 ya. 6. Toklek. Kleket kabeh. Teh, yo. Nah, ini kayon Cirebon. Selatan ya. Tak tulang. Lagi, Mas. Ah, ini kayon Leong. Ageman. Apa lah. Yo peratan iki. Damelane, Mas Marwan. Nah, niki. Niki sing dijual ini iki, Lur. Dijual mungkin sakit menghubungi kulo. Iya, nomornya ada di deskripsi. Nomor yeah. Bisa japri kalau mau. Kalau minat, nego harga corona. Ini prodo nih lor, prodo Leong. Mas asli 99%. Sana segrenjeng, segrenjeng. Nah ini juga apa kain Leong. Ayo lawas, lawas tenan iki. Rodo. Anu. Nah, ini sor tayu. Grenceng. Oh, grenceng to iki? Grenceng. Tak kira mampu rodo ja. Semune ya. Iki lho, iki lho, iki enak. Tatanya Pak Tu. Gimen. Permati rampek. Bayang. Mat gedok. Madyo. Madyo. Gedok kok koyo ngene. Ngawur. Madyo, madyo. Ndak dimarah karo netizen. Madyo. Gimen? Prodo niki. Sering dipakai dari Sumantri. Sumantri dan Sukrosono. Kayak nak keka. Kecil lawang. Iya. Iso-iso nang mburi lawang. Dadi gue gajel. Sap. Betoro Bayu. Gaya Solo. Iki apa grenjang apa proto? Wah, proto iki. Kebanyakan proto. Iki lho. Nonton dulu kene. Sik kene lho. Yang bure Serowo. Tahun piro ki gawe niki? 2007. Aku cuk umur piro? Mang naur. Dari Tegal nih. Aduh. Tatap ping pindho. Ha
ya. Kira nyebut apa bagi prayungan apa solonan? Prayungan. Yogi kenal yang prayungan ya, prayungan apa kalau? Di anak nara. Malam bersurau besok ya. Nah ini dari Pak Antus juga nih. Tapi paringan. Tahun piro? Suwi banget, burung enek tahun rong ewu. Diwawas. Loh. Kok nganu kok apa? Kaya ora kenceng. Iki ya nek ora podo rong. Ikan aja mati. Oh, nganu. Paringan Mas Haji. Lasane. Nah, ini wayang simpingan, simpingan kanan. Wah, iki pun tau diwana apa iki. Iki loh. Iki jenenge sok iki sopan Irawan apa Priambodo iki? Ya Bambangan. Wis Bambangan lah. Entar Dewa iki cipta ning. Iki Palasara. Sopo iki sekutrem ya? Iki Janaka, Janaka, Kresna, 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 Rama, Tragura. Iki Anoman. Ah, ini wayang Dudahan. Ini Toro Naruto. Niruto. Naruto. Ceng mangan kinting-kintak. Iya. Ah, iki. Bagong apa ngene iki jenenge? Bagong dadi patih. Pojone ra ya dadi ratu. Loh, kan itulane sapa kae seneng Bagong. Sengkuni. Nguni lur. Ora ding iki sapa iki? Demang Sagopa. Blegere kaya Sengkuni. Wih, iki nek cakil. Cakil, wah, cakil rai wong iki. Oh. Wah, iki tang iki delong, iki delong, iki delong. Di sini juga ada yang lawasan, tapi nek mau ndudai meh anu. Nah, ini sok meh. Iki cabrangan. Coba ngene iki, Han. Cabrangan ya. Nah, di sini juga ada bayine Werkudara. Sapa ngene iki? Kumbakarna. Kumbakarna. Iki Sarpo Kenoko. Iki Dasamuka. Galio. Lek. Iki jane. Kalor iki lur. Ora, ora. Ah, enak buta-buta ngalengko. Atak sini. Mosok mlebek. Iya. Tapi tenan.
Ki piteng asam manis. Ya rumpung. Ki sopan torok olong ini ki. Bagas pati. Ki wah muka. Iki sing abang ki arep muka. Nah, iki sapa ki? Kala bendono. Iya anak Sortayu. Om Armo. Iki ada patian. Jaka Puring. Pak Pateh Dresto Ketu. Sik-sik. Nah. Teh dawa. Ki iso pemban Drwaja ya anu. Bupati jan kuwi jeneng. Ki sapa ki? Ispatian. Ki aki. Ndoko Wono. Wah, Werkudara, Werkudara. Tapi manyu gedhi. Ndoh. Trimikromone anu. Tapi tem lebek. Sudah. Oh. Kita tane Pak Sudir iki. Bedahane. Bedahane, Pak. Pelasane? Pelasane jos. Oke, guys, segitu dulu. Kapan-kapan lagi. Meh mulai iki, meh mulai iki. Oke, jangan lupa like, komen dan subscribe channel saya Kurnia Budaya Official. Oke, terima kasih. Salam budaya.